Ayu badhe tindak pundi ati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewe apa ora wedi tiba akur kula purun nang Larasan mas alias kegaturan Belajane kanda rada kabotan Yen purun mas enggal-enggal recangi perawan rondo kanggoku ora pati pati pokoke gati ning Semarang mas tuku gelang apa ning ati jaso malam yo benot dijamin komplit rogo sabriyo bahaya ta gak ngeri ta rada lagi Samira Ayu badhe tindak pundi kati ngaret tindak bayoran numpak taksi larang balik dhewean apa ora wedi timbang anggur kula purun Anjani Arasan mas alias kebetulan Anjani kata rada kabotan ora apa-apa yen purut mas enggal-enggal rejangi Thank you.
mbak yu badhe pindah. Ampun kula mas sampean, ampun kucingku kula ratung hanya ran ditinggal umum. Aman aman nunggu belanja neng pasar Kediri. Yang rondo sing penting bobok wae kono ya no ning Semarang mas luka gelang opo anting-anting jol Sumalang yo ben rondo dijamin komplit Thank you.